Jadi kalau kita ingin memakai sutra, memakai emas, perhiasan besok di akhirat, jauhi sutra di dunia, jauhi emas di dunia, kanggo wong lanang. Tukar cincin itu bukan budaya Islam. Tukar cincin yang berupa emas itu bukan budaya kita. Dan itu muskilat bagi dunia kita, orang muslimin, muslimat itu muskilat sekali. Kok ono wong Islam nganggo emas itu muskilat sekali. Lamaran yo lamaran, rasa tukar cincin. Piye? Beneran. Enteng. Nek wis kobil tuh berarti diiket. Cincin iket apa? Wong buktine pedhot ya kon balekno. Sak sarung-sarunge kon balekno, Pak. Sarung sing wis diolekno judange bareng kon balekno. Ya Allah, ya Rabb, ya Karim. Mulane nek salat iku nek iso ya nganggo sarung sing hasil beline dhewe. Mosok sak urip-urip salat kok sarung tahlilan salat sarung apa kuwi dikeki riya terus. Lah sing oleh ganjaran wong liya terus. Kapan duitmu mbok nggo salat? Bismillahirrahmanirrahim. Kula lajengaken faslun utawi iki kono fasal suwiji. Wa yahrumu lan haram ala rijali ngatasé pira-pira wong lanang. Apa lubsul khariri nganggo sutra. Wa takhattumi lan nganggo ali-ali bidzahabi kelawan emas. Wa yahilu lan halal apa takhattum wal harir lin nisa'i kedue pira-pira wong wadon. Orang laki-laki diharamkan untuk memakai sutra dan memakai perhiasan yang terbuat dari emas. Dan orang perempuan diperbolehkan menggunakan sutra dan menggunakan cincin atau perhiasan dari emas. Dari sisi fikih, kenapa diharamkan orang laki-laki menggunakan emas? Niki keranten enten setunggalipun riwayat nahana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an lubsil hariri wa dibaji wa an najlisa alaihi. Dalam sebuah hadis Rasulullah mencegah kita para sahabat untuk menggunakan sutra dan duduk di atasnya. Wa illatun nahyi, alasannya apa kok menggunakan sutra itu dilarang? Anna fihi khaila. Di dalam menggunakan sutra dan emas itu ada kesombongan, wa khunusah, dan ada mirip-mirip perempuan. La taliku bisyahamatir rijal, yang tidak patut digunakan oleh orang laki-laki. Wong lanang kok nganggo emas, wong lanang kok nganggo perhiasan, sutra iku kaya wong wedok. Jadi karena keserupaan laki-laki dan perempuan, inilah menyebabkan diharamkannya sutra dan emas untuk orang laki-laki. Ini dalam satu sisi pandangan fikih. Dalam pandangan ekonomi, kalau kita belajar sejarah, memang saat itu Madinah, di pasar Madinah itu banyak orang-orang dari Cina dagang sutra. Mereka dari Cina ke situ membawa sutra, kemudian dari Madinah membawa kurma ke berbagai negara. Nah, saat itu sehingga orang-orang Madinah tidak bisa berdikari. Cukup dengan embargo, dilarang menggunakan sutra bagi orang laki-laki, maka saat itulah terjadi ekonomi orang-orang Cina keluar dari Madinah, sehingga orang-orang kaya di Madinah dari orang Madinah sendiri. Jadi cara merdeka seperti itu. Namanya embargo ekonomi. Tapi cara saiki ono ajaan embargo produk opo tambah diguyu karo wong-wong. Sebenarnya itu pernah dilakukan oleh orang-orang Madinah ketika pasar Madinah dikuasai orang-orang Cina. Makanya cukup mengembargo sutra dari Cina saja, itu sudah mengusir mereka dari situ. Karena apa? Dagangannya tidak laku, bawa ke situ nggak dapat apa-apa, kalau pulang bawa dagangan sini yang untung orang Madinah. Itu dari sisi ekonomi. Nah, saat ini haji mawon nggone sapa wae. Kapal nggone sapa wae. Nggone wong muslim, hotel saja orang muslim nggak punya. Dari sekian ribu hotel yang ada di sana, itu nggone wong Amerika,
nggone wong Cina. Sampai kain ikhram lo made in Cina. Ikhram sing mbok nggo lho made in Cina. Makanya ada dua hal pengharaman sutra itu. Kalau dari sisi fikih memang Rasulullah melarang kita untuk sombong dengan menggunakan sutra dan emas. Bagi orang laki-laki dan orang perempuan diperbolehkan. Bahkan di dalam hadis Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuh, sapa wong nganggo sutra ning alam donya, mongko wong iku ora berhak nganggo sutra ning swarga. La talbisu al-harira wad dibaj wala tashrabu fi aniyati dzahabi wal fiddah. Jangan kalian memakai sutra halus dan sutra kasar. Dan kalian jangan sekali-kali minum di tempat yang terbuat dari emas dan perak. Fa innaha lahum fid dunya walakum fil akhirah. Maka emas dan perak, sutra itu pakaian orang-orang kafir di dunia dan pakaian kalian nanti di akhirat. Rawahu al-Bukhari. Jadi kalau kita ingin memakai sutra, memakai emas, perhiasan besok di akhirat, jauhi sutra di dunia, jauhi emas di dunia. Kanggo wong lanang. Nek wong wedok angsal. Ada pertanyaan dari sini? Duit koin wi emas apa tembaga? Kuningan. Kuningan niku emas napa mboten? Mboten. Yang diharamkan itu emas yang punya nilai atau kimah. Contoh emas neng bungkal sak gram sing 120.000, lah kuwi haram. Kanggo wong lanang karena ada kimahnya emas. Najan campuran. Lah nek duit koin 500 wi dudu emas. Wi ngono kuningan. Lho aku yo nganggo to ali-ali akik ngono kuwi. Rupane yo kuning tapi dudu emas. Paham Mas Zainal nggih? Nggih. Jadi itu emas ya, emas itu emas yang harganya mahal. Itu haram untuk laki-laki. Bahkan kalau kita berbicara tentang medis, lo diceritain niku nggih gawok. Ternyata tubuh laki-laki itu memang menolak emas. Tapi tubuh perempuan itu menerima. Artinya perempuan yang memakai emas itu tidak berpengaruh terhadap satu kesehatan, dua bakteri apa yang sehingga memang emas itu untuk perempuan boleh. Tapi kalau laki-laki ini untuk kesehatan pun secara medis nggak boleh. Tapi wijire dokter nek cara aku gung tahu ngerti. Ngertiku yo hadis nek Kanjeng Nabi melarang kita laki-laki untuk memakai sutra dan emas. Wonten malih? Lah emas napa mboten? Haram. Emas kok. Sama. Wa illatun nahyi tak baleni wa illatun nahyi alasan keharamannya sutra dan emas itu li'anna fihi khaila karena di dalam menggunakan sutra dan emas itu ada kesombongan untuk laki-laki. Ada sesuatu yang menjadikan dia dilaknat bagi laki-laki, yang menjadikan dia tidak mendapatkan emas dan sutranya nanti di akhirat. Makanya kalau Rasulullah melarang orang yang bedane emas kuning karo emas putih karena di situ ada nilainya. Tukar cincin itu bukan budaya Islam. Tukar cincin yang berupa emas itu bukan budaya kita. Dan itu muskilat bagi dunia kita, orang muslimin, muslimat itu muskilat sekali. Kok ono wong Islam nganggo emas itu muskilat sekali. Aku yo lagi roh tukar cincin iki apa to? Lamaran. Terus nek nganggo cincin wis duwe bojo ngono to. Lah yo lagi lamaran to. Kita lamaran itu kepingin ngalalno barang sing haram. Demek hukume haram. Dilamar ijek haram, engko dinikah lagi halal. Ingin menghalalkan sesuatu yang haram.
Lah kok tambah ngelakoni barang sing asale halal dadi haram. Anak-anak kita ajari. Lamaran yo lamaran, rasa tukar cincin. Piye? Beneran. Enteng. Ada banyak hal yang mulia yang lebih baik daripada itu. Saya membaca artikelnya orang Amerika. Ini artikel buah pemikiran pengusaha Amerika. Karena memang kita boleh belajar dari siapapun dalam hal duniawi, termasuk saya banyak belajar ilmu bisnis dari pengusaha Amerika yang di situ sudah diterjemahkan. Orang Indonesia itu aneh. Dia kerja banting tulang, keringat diperes, waktu dihabiskan. Ketika dapat uang, membeli sesuatu yang nilainya terus berkurang. Contohnya kaya tuku mobil. Lihat orang-orang Eropa. Orang Asia seperti Cina, Jepang, Korea. Negara-negara maju. Mereka kemana-mana itu kalau nggak jalan kaki naik sepeda. Sepeda ontel, duduk sepeda motor. Karena mereka untuk degradasi nilai mobil yang 1 tahun 10 juta, 20 juta, itu mereka nggak habis pikir. Satu. Kemudian mereka ketika nikah, Masya Allah, gaji dikumpulkan. Bahkan ada yang hutang hanya untuk melakukan sebuah pesta pernikahan, sumpek nyauri utangnya. Itu nek ning Indonesia gak ono. Yo tukar cincin barang itu. Duwe utang-utangan, dinggo pesta, bareng bar nikahan, ngeluh mikir utang. Padahal rasane podo. Kula lo nikahan modal 300.000 kanggo bayari naib, bancaan 300.000, naibe gratis ora sida, modal 300.000 tok. Rasane podo, anakku yo telu saiki pisan. Sing kancaku entek 50 juta, 150 juta, tapi bareng ngeluh sampai saiki rong iso tuku apa-apa. Urung-urung wis dibulet. Itu pemikir Amerika itu mengatakan aneh. Lucu maneh. Bojone di penjara perkara narkoba. Aset sudah habis, nebus bojone 100 juta utang. Bareng bojone metu, bingung nyaur utang. Tak takoki, bojomu kena narkoba, hukumane piro setahun? Kon nebus piro 100 juta. Lah kowe mergawe setahun iso 1 juta. Mboten yo ben to. Lah yo di penjara setahun. Nek gak ditebus di penjara setahun nebus 100 juta. Golek utangan 100 juta. Ditebus kongkon metu padahal bojone iku umpama metu ra ngara iso golekno dhuwit 100 juta. Lah yo ben to padha karo nyelengi 100 juta. Ben to ning penjara ben. Lah timbang mbok tokno katok nyaur utang 100 juta yo urung ketekan, paham nggih? Niku wong Indonesia. Wis tukar cincin yang terbuat dari emas itu bukan budaya Islam, pangapunten, itu budaya mereka orang di luaran sana. Itu bukan budaya kita. Santri gak usum tukar cincin, gak usum. Usume qabil tu. Aku tidak melamarmu dengan cincin, tapi aku melamarmu dengan qabil tu. Nek wis qabil tu berarti diiket. Cincin iket iket apa? Wong buktine pedhot ya kon balekno. Sak sarung-sarunge kon balekno, Pak. Sarung sing wis diolekno judange bareng kon balekno. Ya Allah, ya Rabb, ya Karim. Nggih, sutra dan emas untuk laki-laki hukumnya haram, untuk perempuan hukumnya halal. Pun kula lajengaken. Wa qalilu dzahabi utawi sithike emas wa katsiruhu lan akeh zahab fit tahrimi ing dalem keharamane iku sawaun padha. Iki sing ditangklutne Mas Zainal dik wau. Sedikit dan banyaknya penggunaan emas di dalam keharamannya
itu hukumnya sama. Misale kuningane 2 gram, emase 1 gram, niku tetap haram karena ada emasnya. Atau emasnya 2 gram, kuningane 1 gram, tetap sama. Sedikit dan banyaknya di dalam campuran, di dalam keharamannya itu sama. Iki wong lanang ora wong wedok ya. Bagaimana dengan sutra? Ada yang menggunakan sarung sutra? Mosok kuwi sutra. Gajah duduk. Gajah duduk, wadimor, atlas itu terbuat dari kapas dan katun. Kapas dan katun. Apa sing sutra? BHS. Ono sing nganggo sarung BHS. Aku biasanya nganggo. Bagaimana kalau sutra? Wa ing kana lamun ta ana apa ba'du taubi sebagiane dodot iku ibroisiman. Sutra ibroisim. Sutra kasar. Wa ba'du lan ana apa ba'du sebagiane taub iku kutenan kapas. Au kutanan utawa katun. Jaza mongko wenang apa lubsuhu nganggo taub malam yakun selagine ora ana apa al ibroisimu sutra ibroisim iku ghoriban kang luwih akeh. Beda dengan emas. Nek emas yang digawe ali-ali sithik akeh haramnya sama. Tapi kalau sutra ono sutra campuran kapuk kapas, campuran katun. Kalau banyak kapas dan katunnya maka boleh dipakai. Kalau banyak sutranya haram. Tapi nek ning Indonesia mesti akeh kapase. Tuku sutra ora ngarah. Kuat. Wong akeh kapase wae regane wis 1,5 juta. Sing BHS niku ana sing 1,5 juta, ana sing 3,5 juta. Sing nggone Kak Dom iku 170 iku BHS klasik. Iku kapas tok iku. Kapas eneng sutrane sithik tok. Berarti beda antara emas. Kalau emas sedikit dan banyaknya haramnya sama. Kalau sutra maka harus lebih banyak sutranya baru haram. Kalau banyak kapas dan katunnya masih halal. Seperti sarung yang dipakai orang-orang itu BHS. Itu sarung kesombongan itu. Kalau saya bukan sarung kesombongan, itu sarung ketawaduan. Ben wong Islam niku keren. Mulane nek salat iku nek iso ya nganggo sarung sing hasil beline dhewe. Mosok sak urip-urip salat kok sarung tahlilan salat sarung apa kuwi dikeki riyaya terus. Lah sing oleh ganjaran wong liya terus. Kapan duitmu mbok nggo salat? Lah kanggo bedakno ya ngono, nek persenan atlas karo wadimor nggo nem tahlilan, nek wayah salat nggo nem sarungmu dhewe. Sing kanggo keringetmu dhewe. Nggo seksi ning akhirat. Wong ya Allah, ana sak urip-uripe salat ora tau nganggo duwike dhewe. Sarung. Hadiah mangga kok ngene Anwar Zahid. Ya Allah ra lopote ngono dum-duman takmir. Jenenge kecathet wong ora tau ning masjid oleh sarung tok. Yo, terus oleh dum-duman RT misalnya. Lah terus duitmu sing mbok nggo seksi akhirat nggo salat sing ndi? Sing oleh kok wong liya terus. Mulane dibedakno. Iki sarung BHS iki sarungku dhewe. Tinggo salat, tinggo ngaji, tinggo ibadah. Sing wadimor atlas nggone wong-wong nggo tahlilan. Nggo metu ning pasar. Nggih. Jaga napa niku? Gerdu. Bisa dipahami? Mungkin ada pertanyaan niki pun jam nggih. Islam sudah mengajarkan kepada kita
Allahumma antas salam wa minkas salam. Ya Allah, darimu keselamatan. Ya Allah, engkau yang maha memberi keselamatan. Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika ya'udus salam. Iku donga sing paling mandi sing diulangno Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Adapun ono budaya emas dikek ning kendaraan. Karena setiap emas itu dicintai oleh saudara kita yang tidak terlihat, namanya jin. Jadi emas-emasan, yo emas tenanan kok emas-emasan. Emas itu senengane bangsa jin. Makane biasane pemahamane nek kendaraan dikai emas, engko jin arep beda, jin apa nyilakakno, roh emas gak sido. Tapi pemahaman seperti itu yo jangan dipelihara. Nek cara kula yo i'timad 'ala Allah, senden ning gone Gusti Allah. Wong Islam lho kok jek adan ragu-ragu. Aku nek disandet wong piye? Aku nek diheleki wong piye? Aku nek digodho wong piye? Kita sudah diajari oleh Allah carane Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika ya'udus fahayyina rabbana bisalam. Ya Allah, hidupkan kami dengan keselamatan. Wa adkhilna jannata daros salam. Lah ngono kok cek aku ki gatel ngene iki digawe wong. Astagfirullah. Aku ngene iki tokoku sepi ini digawe sirahku kok ngelu ngene iki dikenai wong. Pikiran-pikiran seperti itu dihilangkan. Sirahmu ngeluh yo perkara utangmu kuwi lho. Kreditanmu kuwi garai ngeluh. Nggih, kok pikiran semjang-semjang perkara kakean pikiran kok digawe wong. Mulane nek badhe salat zikir napa? Allahumma antas salam wa minkas salam. Makanya ada 3 kata yang ketika Rasulullah darurat dipakai. Jenengan darurat. Omah trocoh kabeh. Kaya-kaya wis mustahil iso mandasi omah dandani omah. Misale betul-betul masyakoh. Wis ora kuat apa-apa. Sebut dengan apa yang dilakukan oleh Rasulullah ketika Rasulullah perang, ketika Rasulullah mengalami satu madhar, satu kesulitan dan Rasulullah merasa ini sudah berat, maka Rasulullah berdoa di akhir sujudnya, sujud yang paling terakhir. 3 kata, ya hayyu ya qayyum birahmatika astaghits. Ya hayyu ya qayyum birahmatika astaghits. Sampun hafal napa dereng? Subi ya hayyu ya qayyum birahmatika astaghits. Jenengan duwe kesusahan apa sing kira-kira wis angel ulap-ulapane? Jenengan gadah masalah napa sing kira-kira ulap-ulapane angel? Bojo kula selingkuh ulap-ulapane angel. Sebut dalam sujud Anda di sholat yang terakhir. Maksudnya rakaat terakhir sujud. Sujud akhir, saurungi tahiyat akhir sujud. Sujud sampean ndonga napa? Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Ya hayyu ya qayyum birahmatika astaghits. Ping 3. Ya hayyu ya qayyum birahmatika astaghits. Ya hayyu ya qayyum, wahai zat yang hidup, wahai zat yang berdiri sendiri, birahmatika astaghits, dengan rahmatmu aku meminta pertolongan. Terus dongo nek basa Jawa aja ucapno, nek mbok ucapno batal. Diucapno ning ati, ya Allah udari bojo kula saking pelakor. Ning ati, ya Allah udari Allah saking pelakor. Sesuk intik-intik mulai. Terus hawa-dawate, dik nane aku nyawang sampani wajah sampean kok burek to, Bu. Kene apa ya, Bu, ya kok burek lah saiki kok modele kok timuk-timuk. Nah, wes. Masa aku diguna-guna, kuwi alasan asline ya ora. Anak nakal. Kita sudah mentok melakukan ikhtiar. Sebut 3 lafaz. Ketika kita sholat sunnah, ketika kita pas rakaat terakhir, Subhana rabbiyal a'la wa bihamdih. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdih. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdih. Ya hayyu ya qayyum birahmatika astaghits.
Ya Hayyu ya Qayyum bi rahmatika astaghits, Rabbi habli minas sholihin. Nek ngene iki oleh perkara wacan Al-Qur'an oleh diwaca Rabbi habli minas sholihin, Rabbi habli minas sholihin. Anakmu sadar. Kok meneng ki sing mbok pikir apa terus? Terus iki tak gawe apa ngono ya? Ki anak nakal apa bojo pelakor apa piye? Jadi hilangkan prasangka-prasangka buruk tentang santet, tentang digawe wong, tentang model-model ngoten. Hilangkan. Kita iktimat Allah, latihan. Wong setiap bar salat wis Allahumma antas salam wa minkas salam. Nek emas Pak Tris, duit 1000 2000 tuku montor anyar, mbok gua duit ora apa-apa. Siji ya sedekah wae. So apa ngayem-ngayemno cah cilik-cilik gak wayah ngono. Lah nek kapas diguak dhuwit 1000-an sing kemruyuk gak cah cilik-cilik wong tuweke piring. Montor anyar ta montor anyar keruyuk ngoten. Ora apa-apa nek model ngoten niku ora apa-apa. Itu mungkin adat, tapi tetap memberi orang itu memang baik. Tapi nek emas ditempelno ning kendaraan dengan tujuan selamat, itu pasti pemahamannya karena apa? Di dalam emas itu ada jin yang mengikuti agar dia tidak mengganggu jin yang dikirim orang lain untuk mencelakainya. Biasanya ngoten. Lah saiki awake wis duwe pangeran, Allahumma antas salam, keselamatan apa-apa iku ngene pangeran. Saged dipahami nggih? Nggih. Sampun riyen nggih ketinggalan do kesel kula nggih kuwesel niki. Padahal aku yo ora mbleh wedhus, ora mbleh sapi. Sing mbleh yo wong-wong. Nek kula korban, Pak. Kula niat korban niku siji korban kula niku wong santri sakmono kae. Aja sampai ngelongi bandane wong. Setunggal. Umpama anakku mangan aja sampai mangan ora ngluwi korbanku. Lane korban kula mboten ngarah setunggal mboten ngarah. Mesti lebih. Paling jagani. Lane nek cara aku panitia bering, cara aku ya Pak Trisno. Panitia bering sing ora korban aja oleh dadi panitia. Mek kakean biasane. Biasane. Dalem iya, beda nek panitiane korban, sak akeh-akeh dhek mek tetep ora ngarah ngalahno korbane dhek. Mane sok seleksi. Panitia ya, korban tidak. Aja akeh-akeh. Soale kowe gak korban. Nek korban rada akeh ora apa-apa. Soale korban. Lah biasane penyakit panitia wi ora korban penyakite. Dhek ora korban ngobraki wong dikongkon korban. Dadi ganjaranku ya obrak-obrak kuwi Pak Kiai. Aku wis hafal kelakuane wong-wong wis hafal. Lane nggih kudune ya rada teges saithik. Yang jadi panitia diusahakan ikut korban. Umpama awake mek kakean ora ngarah ngluwihi korbane awake. Wong iku kudu mulai sing zuhud. Zuhud niku aja mangan sing ora hake. Lah kadang pangapunten nek panitia ora korban melu dadi panitia. Biasane meke akeh. Wong disawang lho ora pantes apa nek diduduhno wong tambah ora pantes. Beda nek lha kowe kok mek akeh korban, Bro. Ngene iki ya korban ya panitia, dadi ya mek akeh pantes. Sak akeh-akeh aku mek ora ngarah ngluwihi korbanku. Ngene kula pede teng pondok niku pede. Akeh ora apa-apa, wong aku korbanku akeh. Lho ana kiai ra pede, berarti ora korban mok nyai ae dhek. Nggih nek nggih pun Al-Fatihah.